أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, wabil khusus segenap sahibul ma'had ingkang estu kawula takdimi, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka resepsi tamatan 2022 Yayasan Pondok Pesantren Raudhatul Huda Pulorejo, Kedung Panji, Lembehan rahimakumullah. Lembehan. Lembehan. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nona cantik jualan jamu. Jamu diminum terasa mengkudu. Meski kita jarang ketemu, yakinlah cintaku hanyalah untuk dirimu. Makan ketan minumnya susu. He wong Lembeyan, I love you. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya mendengar kabar bahwa Sohibul Ma'had niku tasih senasab dengan saya. Mungkin nasabnya sama, tapi nasibnya berbeda. Karena nasab tidak berbanding lurus dengan nasib, apalagi dengan nisab. Iki sapa? Apa keri dhisik iki sapa? Guru SMA Kemayune. Mbah Anom Besari menika duwe anak Mbah Muhammad Besari, duwe anak Mbah Nur Sodik. Kula saking Mbah Muhammad Besari, Sohibul Ma'had menika saking Mbah Yai Nur Sodik. Dadi lak kula niku takoni tentang Mbah Muhammad Besari niku kula rada apa? Mbah Muhammad Besari menika duwe anak 9. Anak nomor 7 namine Kiai Ilyas. Kiai Ilyas niku duwe anak 3, sing barep namine Nyai Madarum. Nyai Madarum niku duwe anak namine Kiai Karyonawi. Kiai Karyonawi duwe anak namine Kiai Jalal Iman. Jalal Iman duwe anak Kiai Muhammad Usman. Muhammad Usman duwe anak namine Muhammad Boniran. Itu sapa meneh? Ora sopan belas. Sapa kowe? Oh, intel kok, ngapunten Pak. Muhammad Usman duwe anak namine Muhammad Boniran. Muhammad Boniran duwe anak namine Muhammad Muradi. Muhammad Muradi duwe anak namine Miftah Maulana Habibur Rahman. Dadi lek diurut saka ngisor, Miftah Maulana Habibur Rahman niku duwe bapak namine Muhammad Muradi, duwe bapak meneh namine Muhammad Boniran. Muhammad Boniran saking Muhammad Usman, Muhammad Usman saking Jalal Iman, Jalal Iman saking Karyonawi, Karyo Nawi saking Nyai Madarum, Nyai Madarum saking Kiai Ilyas, Kiai Ilyas duwe bapak namine Muhammad Besari, Muhammad Besari duwe bapak namine Anom Besari, Anom Besari duwe bapak namine Raden Demang, Raden Demang duwe bapak namine Pangeran Demang, Pangeran Demang duwe bapak namine Ratu Jekulo, munggah mulai sampai urutan 16 namine Brawijaya 5. Pertanyaannya begini, kenapa saya paling nggak suka membicarakan nasab? Saya dulu dibully ketika membuat yayasan pondok pesantren Ora Aji. Masuk pertama kali di Jogja, dibully. Nopo? Kayak iki sopo? Nasabe ora jelas we kok gaya. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya mempunyai sebuah kekhawatiran ketika orang yang merasa tidak punya nasab besar, seolah-olah dia tidak berpotensi menjadi orang besar. Padahal belum ada jaminan yang bisa membuktikan orang bernasab besar pasti jadi orang besar. Makanya dulu ketika saya muda, sekarang sih masih muda. Saya ngomong tua yo matanya katarak. Saya dilamar oleh kiai besar, mau dijadikan anak mantu. Miftah, tak pek mantu. Niki wong gede, wong kondang. Saat itu saya sholat istikharah. Jadi lah cah nom-nom bilang dilihat ya, sholat istikharah. Umpamanya cah loro, ana cah wedok ayu A karo B, kowe milih A apa B, kowe sholat istikharah. Tapi sebelum sholat istikharah kamu yakinkan bahwa dua-duanya mau sama kamu. Sing cilaka wis istikharah loro-lorone ora ana gelem sing awakmu, merongos tak kandhani. Akhirnya malah nangis. Semarang Ngayogyakarta tiwas wis sayang mung dianggep kanca. Semarang kali ini budak kadung sayang matane picek. Waktu itu kemudian saya memutuskan apa? Untuk menolak pinangan kiai besar ini. Pertimbangan saya apa? Sederhana saja. Kalau saya jadi anak menantu kiai besar, satu saat saya menjadi besar, orang akan mengatakan lumrah Miftah kae iso gede, wong duwe maratuwa gede. Tapi kalau saya tidak bisa menjadi besar, orang akan menghina Miftah kae goblok, mosok dadi mantune wong gede tapi ra iso gede. Maka saat itu saya memutuskan tak rabi wae karo wong biasa. Dongaku apa le? Ya Allah, berilah saya istri yang lebih alim dibandingkan saya, supaya saya diajari oleh istri saya. Tapi kalau tidak, berilah yang kedua, biar berikanlah kepadaku istri yang biasa-biasa saja, supaya saya sebagai suami bisa mendidiknya. Ya Allah, kula njaluk maratuwa sing biasa-biasa mawon, bila perlu sing gampang tak apusi. Dan ternyata tenang Pak, saya mendapatkan pilihan yang kedua. Biasa-biasa saja, maratuwaku gampang tak apusi. Padha karo panitiane dalu menika ngapusi, kula ora disuguh kopi. Tak enteni kok ora teko-teko. Mosok panitia kalah sacet karo bakul es kalau deloken kok. Angel, angel. Kok geting aku. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, nasab itu bukan jaminan. Nggak ada yang bisa menjamin seseorang yang nasabnya baik dia akan menjadi orang baik. Sing kondo sopo? Contohnya Nabi Nuh, anake yo Kan'an. Nabi Lot lho, sing lanang nabi, sing wedok yo ora karo-karuan. Nggih napa mboten? Makanya apa? Saya meyakini kebesaran seseorang memang tidak, kadang-kadang mohon maaf, tidak bisa lepas dari kebesaran orang tua, tapi ini bukan jaminan. Nggak jaminan. Wingi pas haule Mbah Besari kan kula matur. Generasi yang paling buruk itu adalah sebuah generasi ketika ada orang punya kemampuan, ketika ada orang berprestasi, dia punya kualifikasi, dan orang-orang ini mengatakan, "Alah, ini gak seberapa, mbahku mbiyen luwih hebat dibandingkan orang ini." Pertanyaannya, seharusnya Anda malu. Iki ono wong ampuh punya kualifikasi, mbok bandingke karo mbahmu, sementara di saat kamu mengatakan itu kamu bukan siapa-siapa. Mbahku mbiyen luwih hebat, sementara kowe ora iso apa-apa. Sing mbok andalke apa? Sing diandalke mbahe-mbahe wis modar, tak kandhani. You bisa apa? Makanya kemudian dikatakan apa? Innal fata man yaqulu ha anadza. Seorang pemuda yang mengatakan, "Ini loh saya. Saya mau baik, mau buruk, mau besar, mau kecil, ini loh saya." Laisal fata man yaqulu kana abi. Bukanlah pemuda itu yang mengatakan, "Ini loh bapak saya." Maka istri saya itu hebat. Sebelum saya datang, ada tiga laki-laki yang meminang istri saya. Siji anggota DPR, loro polisi, telu lurah, papat Miftah pengangguran. Ibu mertua saya kon milih satu di antara tiga, DPR, polisi, lurah. Miftah nganggur, aja mbok pilih. Tapi apa? Mereka datang dengan membawa sesuatu, Gus Miftah datang dengan membawa misi. Misi ngapusi calon morotua. Saya ditanya sama bapak mertua saya, "Kelebihanmu apa?" Saya jawab, "Kelebihan saya satu, kekurangan saya satu." "Kelebihanmu apa?" "Banyak kekurangan." "Kekuranganmu?" "Nggak punya kelebihan, modar apa ya?" Remuk, kopi ini rata teko ya tambah remuk. Sing satset masih. Dan akhirnya panitia pun panik. Saat itu saya punya keyakinan begini, Bapak Ibu. Niki ana pepatah, niki mboten dalil, mboten hadis, tapi pepatah makalah. Saya ngerti kula makalah, lah kula salah dibenerke. Idza sadaqal azmu wa duhas sabil. Where there is will, there is way. Kalau bahasa saya sebenarnya ekstrim. Idza sadaqal azmu bukan lagi waduhas sabil, tapi waduhas subul. Cangkeme sapa meneh? Wedang ra cetha malah bengok-bengok. Idza sadaqal azmu wa duhas sabil. Jika niatnya baik akan ada jalan. Kulo ganti waduhas subul. Kalau niatnya baik pasti banyak jalan. Gusti Allah itu nggak mungkin, Pak, membuat jalan hanya satu untuk kebaikan. Padha karo jenengan tindak mriki pengen ngaji. Ana sing lewat lor, kidul, kulon, etan. Jadi dalane kathah. Makanya bahasa saya bukan where there is will there is way, tapi where there is will there are. Jalannya ini jamak, wis banyak jalan. Artinya apa? Kalau kemudian kita sering mendengar banyak jalan menuju Roma, banyak jalan untuk menggapai kebaikan, untuk mencapai puncak. Sing dijaluk wedang malah dandani salon. Mumet dasku. Kula dadi kelingan biyen Pak Kiai Said kok ngalim tenan iki. Zaman muktamar NU di Lirboyo. Gus Dur niku lak biyen tau ngendikan, Pak Kiai Said kayak bisa jadi ketua umum PBNU di atas usia 50 tahun, dan ternyata firasatnya Gus Dur niku benar. Ngoten nggih. Lah, ana kiai ngendikan ngoten niku, niku mboten ramalan, tapi firasat. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzhuru binurillah. Jadi orang tidak bisa membedakan mana ramalan, mana firasat. Sadurunge kula teruske, kula kelingan. Kula nate sowan teng Gus Robert, Agus Tijani Robert Saifun Nawas. Gus Robert putra ketiga dari Gus Mi. Gus Sabut, terus sing nomor loro Gus sinten? Mboten. Agus Sabut, sing nomor loro niku Gus sinten, nomor telu Gus Robert, nomor telu. Kula lali soalnya orang ngombe kopi, dadi lali. Iki kan jan rono apa panitiane kere to, Mas? Oh, warungnya adop. Es mending ning angkringan aku. Didobel matamu, didobel. Siji orang teko dobel. Kula sowan Gus Robert dalam rangka haule Gusmi. Haule Gusmi kan dibagi-bagi. Menawi Gus Robert itu nggawe haule Gusmi itu biasanya hari kedua atau ketika Idul Adha. Pas kula sowan Gus Robert niku enten tiang nganggo baju polisi, kaya polisi niku, Pak. Tapi dudu polisi. Jadi dudu polisi. Napa? Balik meneh. Atiku rasane lara, nunggu kopi kok ora teko-teko. Nah, enten tiang nganggo baju meh mirip kaya polisi ngoten niku. Tapi sikile mung siji. Lah, teng Jawa Timur istilahnya apa, banpol nih, bantuan polisi sing ngatur-ngatur dalan itu lho. Begitu tiang niki kondur, Gus Robert ngendikan kali kula ngeten. "Miftah." "Nggih, Gus." "Awakmu ngerti ra? Wong iki mbiyen sak janjane sikile utuh loro. Utuh loro. Satu ketika orang ini sowan Gusmi. Begitu ajeng kondur, Gusmi ngendikan, 'Mas, umpama sikilmu dijaluk Gusti Allah siji, entuk apa ora?'" Niku sing ngendikan Gusmi. Iki lho, sing kene ngopi rasa kuwi mangan. Kan aku jadi ingin. Malah kaya monyet lho. Ini aku bilang blak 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 blak. Ora pengertian belas. Loro atiku. Pantesan wetenge gede jane. Iki dadi wong lanang wetengmu aja gede-gede. Sak nggon-nggon kula matur, wong lanang ki lak wetenge gede, jarene dokter manuke cilik. Wetenge gede, sarunge gajah duduk, dibuka isine mung kaya pendek. Gusmi niku ngendikan, "Mas, umpama sikilmu dijaluk Gusti Allah siji, entuk apa ora?" Tiang niki jawab, "Nggih angsal, Gus, Gus, ikhlas, wong kabeh niki lho titipane Gusti Allah, termasuk sikil, nyawa mawon titipane Gusti Allah, napa meneh namung suku, Gus, kowe ikhlas ya?" "Nggih, kula ikhlas." Singkat cerita, tiang niki sungkem Gusmi, kondur. Ning tengah dalan tabrakan. Dar! Begitu tabrakan, dibawa ke rumah sakit. Singkat cerita, ditangani sama dokter, dokter memutuskan kakinya tidak bisa diselamatkan dan harus diamputasi. Dokternya matur, "Mas, mohon maaf ya, ini kaki tidak bisa diselamatkan, harus diamputasi. Boleh apa enggak?" Orang ini mesem, "Mboten napa-napa, kula ikhlas." Dokter lah kaget, "Lho, wong arep kelangan sikil kok ikhlasnya kaya ngono ki apa maksudnya?" Ditakoni, "Kok awakmu ikhlas banget napa, Mas?" "Wau Gus Mik ngendikan angsal mboten sikil kula dijaluk karo Gusti Allah. Ternyata jawabannya niki." Niku napa? Firasate Gus Mik, seorang wali. Weruh sakderenge kejadian, sakderenge winang. Lah, ngoten iki mboten ramalan. Tapi dipun wastani firasat. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzhuru binurillah. Takutlah, perhatikanlah firasatnya seorang mukmin karena mereka melihat dengan cahaya dari Allah, dengan nurnya dari Allah. Tapi dari tadi firasat saya mengatakan kopinya masih lama. Bu, Bu, kula tak takon. Bojone jenengan niku kagungane jenengan apa kagungane Allah? Suamimu itu milikmu apa miliknya Allah? Miliknya Allah. Berarti jenengan ra kena nesu yen bojone rabi meneh. Kan miliknya Allah. Toh tidak diminta, hanya dibagi modar. Kula matur ngoten kalih bojo kula. Minggat bapak. Tapi insya Allah saya tidak akan pernah menduakan istri saya. Banyak laki-laki mengatakan mencari istri solehah itu susah. Banyak perempuan mengatakan mencari suami soleh itu susah. Pertanyaannya adalah, kenapa kita sibuk mencari, bukan menjadi? Jangan mencari, tapi menjadi. Jangan mencari kopi, tapi menjadi kopi. Tak eling-eling tekane pati. Bapak Ibu, mari kita akhiri pengajian malam hari ini. Oh, sange. Kowe mangan meneh tak ajar. Malah mingini-mingini. OTW, OTW. Oke, tunggu aja. Suwe men ki ngopo? Tekone keri, canggih teng klepret. Aku ora ngombe iki, nggih kowe wae nyo. Dikai salaman bareng. Kula wingi ngaji teng Lubuk Linggau, ana santri tak wene Pocari Sweat, mulih bocahe stroke. Yes. Kopi dhisik. Umum panas sedang diombe. Jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Kok aku kan ning ati ora ana tisu ya. Oh, bansere sok sibuk. Pahit sangit. Ya Allah, iki lak ning pondokku tisu WC ini. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka Bapak Ibu rahimakumullah, jangan sampai kemudian ketika kita merasa tidak mempunyai nasab yang baik, itu menutup peluang untuk melahirkan generasi yang besar. Kalau saya sendiri merasa terbebani ketika kemudian kita dinisbatkan kepada seseorang yang besar, sementara kita tidak bisa menjadi besar. Umpamane, ana bocah baik gede banget. Saya ngeten lho, para gus-gus nom. Begitu banyak kejadian di lingkungan kita, transisi dari orang tua kepada anak itu tidak soft landing, tapi hard landing. Mendaratnya ini tidak soft, tidak lembut. Kenapa? Lah awak mungkin di bapak gede masyhur, secara psikologis beban anak itu besar. Kenapa? Karena dia harus berusaha minimal kayak bapaknya. Tapi sebaliknya, lah awak mungkin duwe wong tua gede, seharusnya apa? Secara psikologis bebanmu ringan. Wah, bapakku wong biasa kok. Maka di banyak tempat, nyuwun sewu, banyak pondok pesantren ketika dicekel bapak iki dadi apik, mudhun ning anake bubar. Maka bebannya anak itu besar. Lah menjadi celaka ketika anak hanya disibukkan dengan romantisme sejarah. Biyen bapakku gede, tapi di saat dia mengatakan bapakku gede, dia bukan siapa-siapa. Apa kudune ra isin gue? Maka saya dulu ketika alah Miftah kira jelas, tidak pernah saya membuka satupun soal nasab. Karena bagi saya beban, Bapak Ibu. Nah, mila sakniki nyuwun sewu, jenengan sing rumangsa mbiyen bae biasa-biasa mawon, santai mawon. Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintainya. Dalu menika jenengan tindak mriki mergo cinta karo wong soleh, insya Allah jenengan soleh, anak putune soleh solehah, amin. Dadi jenengan tindak mriki seneng karo Kanjeng Nabi, sesuk ning padang mahsyar kumpul karo Kanjeng Nabi. Jenengan tindak mriki seneng karo kiai, kula dongake senajan ora nasab kiai, minimal mambu kiai. Mambu kiai itu luwih apik tinimbang kiai mambu. Untung aku wangi yo, maklum kiai ini artis kok. Saya itu lagi membuat komunitas di Jakarta, Bu, pengajian artis yang tidak keras tapi pengajian sing santai. Alhamdulillah jamaah kula mulai kata ono Vicky Su, Aura Kasih, Nagita Slavina, Lesti, Rizky Billar, dan yang terbaru Lucinta Luna. Begitu di ruang kalau kita ayu kok ganjel lah. Nah, tugas kita hari ini apa? Membangun peradaban. Dan peradaban itu akan menjadi baik ketika dimulai dari lembaga pendidikan. Saya jadi ingat seorang tokoh nasional namanya Ki Hajar Dewanto. Nama aslinya adalah Suwardi Suryoningrat. Banyak cerita sejarah yang mencoba ditutup oleh Belanda. Salah satunya apa? Banyak tokoh besar yang sebenarnya santri, tetapi oleh Belanda ditutup bahwa seolah-olah dia bukan santri. Salah satunya siapa? Ki Hajar Dewantoro. Awake dhewe ngertine Ki Hajar Dewantoro ini hanya seorang tokoh pendidikan yang mempunyai slogan apa? Ing ngarsa sung tulodo, ing madya bangun karso, tut wuri handayani, ngentut buri ambayani. Padahal sakjanjane ini santri, Bapak Ibu. Dia merupakan murid dari Kiai Sulaiman Zainuddin yang makamnya di Kalasan. Suwardi Suryoningrat, Ki Hajar Dewantara mengatakan pendidikan terbaik itu adalah pendidikan ala pesantren. Nggak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Jangan bangga dengan tepuk tangan, nyamuk mati karena tepuk tangan. Oh, tak pikir sopo ini, mesti mata nih YouTuber gitu ya. Sejak Ki Hajar Dewantoro, pesantren sudah terbukti merupakan satu lembaga yang dianggap paling efektif mencetak generasi dzurriyatan thayyibah. Tapi kemudian ada degradasi, Bapak Ibu. Bagaimana kemudian hari ini orang nggak begitu bangga dengan pesantren? Orang-orang mengatakan apa? Wah, ini lah nyantri arepe dadi apa? Begitu santri dadi wong gede, dadi pejabat, wong mulai cerewet. Alah, bono ngaji ki mung pengen golek jabatan. Begitu dah santri dadi wong sugih, alah, menukar ilmunya dengan harta dunia. Tapi begitu santri kere ra iso dadi apa-apa, orang akan mengatakan, "Tuh, gue bilang apa? Santri iso dadi apa?" Makanya nyuwun sewu, mungkin jalan yang saya ambil itu berbeda dengan kebanyakan jalan yang diambil oleh para kiai hari ini. Walaupun saya dianggap nyeleneh dan kontroversi. Tapi saya kemudian pengen dan berharap santri itu punya role model. Oh, dadi santri, wis sesuk iso dadi wong keren. Tidak semuanya santri metu saka pondok dadi Mbah Modin, sarunge nglindeng, ambune klembak menyan, untune gadulen pisan. Tapi sekali-kali santri itu punya role model loh. Dadi santri metu saka pondok sesuk dadi wong top, dadi wong keren. Sapa umpamane? Gus Miftah. Umpamane. Sehingga apa? Anda punya gambaran. Santri harus pede. Jangan sampai insecure, jangan sampai minder. Tapi ya mohon maaf, jangan sampai overconfident, kebablasan. Karena pandangan-pandangan wong niku, "Alah, mantumu sapa?" "Santri." "Santri ki sapa?" "Weh, santri modele mung sarung weh." Aja mok delok sarunge, tapi deloken ilmune kok, isine kepiye ta? Ilmune, aja isine sarung. Paling kaya pentil. Maka niku wau, saya dulu ketika berangkat mondok dari rumah usia 6 tahun, saya masuk ke lembaga pendidikan keluarga Pondok Pesantren Bustanul Ulum di Lampung. Jadi nasabe saka Ponorogo, lahirin yang Lampung, Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Kalau santri saya mayoritas Indo-Pakistan, bapaknya iblis, ibunya setan. Karena saya nggak banyak anak-anak santri yang datang ke pondok saya, kula ora ngerti niku anake sinten. Cah mabuk ning dalan pengen mondok ya kula tampa. Cah tatone gedhe mara ning pondok nggih kula tampa. Kula dikai kiriman, ana mbak-mbak purel, LC pemandu karaoke, ngefan banget kaliyan kula. Dhuwure susu ditato Miftahul Jannah. Matane, matane. Kayak kula dikirimi nganggo kotang tok niku lho. Ya Allah. Untung aku nganggo kacamata. Jadi pas delok kanca kurang ngerti. Miftahul Jannah. Ini tulis presiden para pendosa. Iya. Mantap. Delok Gus, sebentar. Set set. Ternyata kene ono meneh. Berasa melu-melu, imanmu ra kuat. Niki pesen santri. Waktu itu bapak saya bilang apa? "Le, bapakmu ora wong gede. Gede cilike awakmu kuwi ora tergantung bapak, tergantung awakmu. Be yourself, jadilah dirimu sendiri. Jangan sampai mergo bapakmu mung kiai kampung, kiai desa, takmir masjid, Mbah Mudin, kamu insecure, kamu minder. Masa depanmu tergantung kemampuanmu, Le." Nggak usah terprovokasi. Begitu saya berangkat, bapak saya pesen. Ketika saya berangkat dari pondok ke Jogja, kulo niku ora tau ngaji Alfiyah. Konco kulo ngaji semua, tapi kiai kulo tidak pernah mengajarkan saya Alfiyah. Begitu saya berangkat, bapak saya pesen, "Le, eling-elingan pesene bapak. Kalamuna lafdun mufidun kastaqim." Kulo batin, aku ora tau diulang Alfiyah, kenapa saya dikasih bait dari Alfiyah? Sampai Yogyo, kula mikir, apa sih dimaksud bapak kula kalamuna lafdun mufidun kastaqim? Akhirnya saya ketemu jawaban, fokus kepada kalimat kastaqim. Dimanapun berada, nak, jadilah orang yang istiqomah. Istiqomah dalam kebaikan, istiqomah dalam Ahlu Sunnah wal Jamaah. Kenapa saya katakan demikian, Bapak Ibu? Kula diuji mlebu Yogyo ora duwe duit, ora iso ngekos, akhirnya kudu manggon masjid. Masjid sing kula nggoni masjid wong Muhammadiyah. Makanya saya harus istiqomah menegakkan akidah Ahlu Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah di lingkungan orang Muhammadiyah. Kula ketemu jawaban ini, kastaqim. Maka kula pesan alumni Pondok Pesantren Rodotul Huda, tolong jadilah pribadi yang istiqomah. Istiqomah ki abot, Le. Iya. Kenapa? Karena kalau ringan namanya istirahat. Istiqomah pasti berat. Kaya kiai kuwi istiqomah. Ikatan suami takut istri ketika di rumah. Aku hok. Wong lanang ki karepe Fatimah, istri empat satu rumah. Tapi yang terjadi adalah takwa, takut istri tua. Tapi lah wong lanang bojone loro kudu punya prinsip eling lan waspada. Eling marang mbok nom, waspada marang mbok tuwa. Rasa mau contoh. Siji kene, siji kono, matamu kuwi ngawur wae. Bosok cangkeme cah iki. Kamu jangan buka aib aku. Kastaqim. Istiqomah. Istiqomah ngaji. Metu saka pondok kiai mudawuh wirid ya istiqomah wirid. Istiqomah riyadhah, istiqomah tirakat. Kaya kula niki contoh sing paling kula istiqomah niku napa bab poso. Kula terakhir mulai poso Daud, dawuh kiai kula tahun 2015, alhamdulillah sampai saniki kula tasih Daud. Sedina poso, sedina mboten. Kula mau buka teng Ponorogo. Soalnya napa? Kiai kula jawab, kastaqim, istiqomah li. Kiai kula dereng dawuh mandek poso ya kula tetep poso, kuwi jenenge istiqomah. Poso Daud, sedina poso, sedina ora. Termasuk Ramadan wingi aku yo Daud. Masuk. Kiai niku mesti duwe cara. Duwe tirakat, duwe wirid. Alumni pondok ya istiqomah. Istiqomah sing paling penting istiqomah dadi wong apik. Saya banyak mendapatkan fakta di lapangan, bocah metu saka pondok niku ucul, terutama ketika pindah ke perkotaan kuliah, hilang nilai-nilai kesantriannya. Kaya diculke ngoten. Ini berarti apa? Ora istiqomah. Kula niku ndek kanca, Bu, mbiyen nang pondok niku ya Allah, rapi, menjaga wudunya, mendawamkan wudunya. Lungguh, nguyuh ya lungguh. Begitu melu kula teng Yogya, nyuwun sewu. Nguyuh ora cewek. Malah sangune ilmu tutul. Tutul-tutul ke tiang listrik. Iki jadi ben bisa iki ganteng-ganteng lho ya. Iki ben yo ganteng. Ini gara-gara nguyuh tutul ke tiang listrik adalah nyetrum ter. Dadi ini ngireng kaya iki lho. No cewek. Wong wedok ya cewek. Ning sawah, Gus, ora ana banyu, ceweke pripun? Yo nganggo watu. Carane piye? Yo diusek-useke. Lah kurang ajar teneh, bundas matamu bundas. Wendok lak dilamar bocah lanang takoni, "Mas, syaratnya dadi bojoku siji, nguyuh kudu cewek." Ngono, Nduk. Lah nguyuh ora dijogo apa meneh awakmu. Jogo ngono. Kula iki paling wedi lah bab nguyuh. Soalnya kula kelingan ana hadis, siksa kubur sing paling ngabot salah sijine mergo wong nguyuh ora jawab. Mula pas kula sowan abah kula teng Lampung ning kapal feri, kula kebelet nguyuh. Nguyuh ning toilet. Eh, arepe cewek ora ana banyu. Aku batin, mosok tak tutul-tutul ki cah lambean. Tak enteni setengah jam banyune ra metu, kula kelingan ngesaki Sprite. Akhirnya kula cewek nganggo Sprite. Rasane, Pak, tengkranyas. Untung ora dirubung semut. Ngono kuwi bojoku takon, "Glegek mboten, Mbah, matamu kuwi ya?" Oh alah, yu yu. Ayo selawatan di sini, bentar lagi kerja ya. Berarti. Ayo kerja kerja kerja. Sangoni ro. Sangoni ro. Oh, dereng. Padha. Jenengan vokalis. Vokalis kok ompong iki kepiye? Ya, selawatan, selawatan. Minta lagu lama apa lagu baru, Bu? Selawatan apa campur sari? Bisa, stasiun balapan iso. Ning stasiun balapan kota Solo sing dadi kenangan, kowe koyo asu. Kowe ngaji karo Gus Miftah ora usah baper, biasa wae. Ora usah nangis. Engko tak kei duit ya mungkin nambal untu ya. Ah. Sederek kita sedaya. Ngose. Kewaget keteplok ngono ya. Rasa terlalu bersemangat, amplopmu gak jelas tapi. Yo saya, aku yo. Sederek kita sedaya. Ayo! Mau kesusu iki mandek. Ekrek lho kowe malah iki. Sederek kita sedaya, jalar estri anem lan tuwa, anem lan tuwa, mumpung urip padha ilinga, golek sangu nggo sangu lunga, mumpung urip padha ilinga, golek sangu nggo sangu lunga. Salatullah salamullah Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ilingono yen bakal ketimbalan, timbalane ora kena wakilan, ora kena wakilan, timbalane kang maha kuwasa, ora gelem mesti dipeksa, timbalane kang maha kuwasa, ora gelem mesti dipeksa. Salatullah salamullah ala Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sandangane diganti putih yen wis budal ora kena mule, ora kena mule, tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso, tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso. Salatullah salamullah ala Rasulillah, Rasulillah. Salatullah. Habibillah. Salatullah salamullah. Jujukane ing mlebu guwane ana lawange, ana lawange, turu dhewe ana kancane, tanpa bantal tanpa kloso, turu dhewe ana kancane, tanpa bantal tanpa kloso. Salatullah salamullah Rasulillah, Rasulillah. Salamullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Niki pemilik kaya jenengan gelem mondokke anak mangeling-eling. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah Salamullah ala Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Piye carane supaya anake gelem ndongake wong tuane? Solusi ini pesantren. Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Kok yo ora mau amin keto yu. Ah, telat malaikate minggat bisa. Diamin ya. Diulangi ya. Bareng-bareng ya. Yang kompak ya. Aja telat ya. Prok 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 jadi apa? Kiai kok Pak Tarno. Sing ngaminke banter tak dongake anake dadi kiai. Lah ora amin tak dongake dadi vokalis hadroh ompong. Sesuk Idul Adha kowe marang nggonku tak ganti untumu. Kowe gak milih untuk wedhus apa untuk sapi. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi Durung ngenteni cangkemku mingkem baru amin. Tadi telat ini kesusu. Kamu jangan begitu, kan kopinya udah dingin. Ayune gak cilik ini. Semoga dadi bojone kiai nduk sesuk. Amin. Rambutnya gondrong. Lah kurang ajar to, lak kuwi dadi bojoku, tenan bos sebentar wis mati matane. Mati ki syaratnya ra kudu tuwa, mati kuwi syaratnya ra kudu lara. Kang vokalis umurmu piro? 42. Berarti tuwa kuwi tinimbang aku. Jadi mati syaratnya ra kudu tuwa. Pak sinten namine? Gufron. Nah, Imron. Mila senajan Pak Imron luwih tuwa tinimbang Gus Miftah, Gus Miftah luwih nom tinimbang Pak Imron, bisa jadi sing mati Imron dhisik. Saya berwasiat Imron ini orang baik ya. Tolong jangan dikubur sebelum mati. Ya diamin, ya diamin. Lalu kiai, amin. Termasuk sering dhuwur-dhuwuri lho. Ya Allah, mila lah pengajian urunan, men manggon ning ngarep. Ora urunan ning dalan mesake. Ning dalan ra nggawa tiker ya Allah, mulai pengajian little bonsir. Sedikit gatel kelebon pasir. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek solawatan. Salatullah. Rasulillah, Rasulillah, Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Coba tingkir sarake. Joko Tingkir ngombe dawet, sing tak pikir mung nganggo cawet. Iso ndang ra iso nyuling, iso nyawang ra iso nyanding, iso nyawang ra iso nyanding. Ana wong pongah pongli, wong tengah mrecet tangi. Sapa Imron? Ron, ini Ron. Tengok duit. Bola sampai bulan ngarep aku ketemu kowe diompong tak ajar. Sing saset masih. Info, Imron ompong, info. Mbak E pengen, ya nggak apa-apa tak kasih sebagai mas kawin. Iya. Ingat, perempuan itu suci seperti sajadah. Kenapa? Karena di atasnya lah laki-laki bisa beribadah. Imron ra paham cah ompong. Nah, lah, jadi santri nyuwun sewu. Tingkat kesuksesan seorang santri ternyata tidak diukur dari seberapa banyak ilmu yang kamu pahami dan mengerti. Tapi ternyata ukurannya adalah seberapa besar takziman wa takriman wa mahabbatan seorang murid kepada guru. Ini jujur-jujuran, Pak. Kanca kula mbiyen mondok niku cah 40. 39 niki kegiatan belajar mengajar seperti pada umumnya. Sing siji kon tabarukan, sing kon tabarukan iku ndilalah kula. Dadi kanca kula ngaji kitab, kula kon tabarukan ngurusi kandange Pak Kiai. Kiai kula duwe ayam telur 10.000. Lah saya bertanggung jawab atas kandangnya Pak Kiai. Isu kanca kula ngaji Bidayatul Hidayah. Man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa budan. Kula ning kandang makani pitik. Siang. Dadi kula nyuwun sewu, kula ben mlebu kelas sekolah umum niku mesti terlambat. Soalnya napa? Kula kudu makani 10.000 pitik. Begitu mlebu kelas, kenapa kamu terlambat? Langsung kula jawab, mohon maaf Pak Guru, tidak ada kata terlambat untuk belajar. Guruku menang. Oh, masuk. Tidak ada kata terlambat untuk belajar. Iya, pokoknya santri, gimana carane? Tak jadi nakal kowe. Siang yang lain istirahat, kula teng kandang. Pitik niku lak mangane ping pindho, Pak. Isuk karo awan. Sore yang lain ngaji kitab, lalaran nadom alfiyah, ngaji hikam, kula ning kandang napa? Njikuk ndok pitik utawa nimpal telek pitik. Mila mbiyen ana wong ngomong, "Dasar Miftah Gus Telek." Mergo kula mbiyen gaweane ngurusi telek. Tapi saya lebih bangga menjadi telek dan tai. Kenapa? Karena walaupun bau, tidak ada seorang pun yang berani menginjak-injak telek dan tai. Wani, wani, wani. Waktu itu kula mikir ngeten. Apa yang dimaksud oleh kiai saya? Kenapa yang lain harus belajar, saya tidak? Konco kula ngaji kitab Hikam bar subuh, kula melu. Senen iku nang kandang kono. Dadi kula ngrungokke ngajine kiai kula niku namung saking kandang. Kiai kula umpamane ngaji babakan donga, la yamudu ta'akhuru amadil ngato imal ilkhai fi du'a mujiban liyaksika fa huwa dumina laka al ijabah. Kula mung ngrungokke saka kandang. Kanca-kanca kula ngaji Hikam. Ijtihaduka fi ma dumina laka wa taksiruka fi ma tuliba minka dalilun alang timasil basirati minka. Kula ngiri waktu itu. Sampai ketika saya mau berangkat ke Jogja, kiai kula ngomong ngeten, Kiai Suhudi Mubarok. "Eh, tak kandhani. Ora usah meri. Sok lak wancine kowe iso, lak yo iso." Artinya apa? Bahwa wasubatul ustadi atau wa irsadul ustadi mendapatkan ridho, mendapatkan kerelaan dari guru itu mutlak untuk menjadi orang besar. Pi iling-ilingan tenang. Banyak hari ini orang yang ilmunya banyak tapi gagal jadi orang besar. Ternyata kesalahannya di mana, Pak? Karena kurangnya rasa hormat kepada kiai. Wong kaya kula niku ora ngalim blas. Ini kesempatan bagi santri yang merasa bodoh. Kanca kula 40 ning pondok sing ora ngaji mung kula dhewe, sing dadi kiai yo mung aku dhewe. Makanya ibu-ibu lah duwe anak goblok jenengan santai mawon, malah anakmu berpotensi dadi kiai. Hidup cah goblok, hidup. Loh, jangan insecure ngoten lho. Lho, nyuwun sewu. Yo ono umpamane syaratnya dadi kiai kudu ngalim, kaya Gus Baha, Gus Qoyyum, Kiai Said. Nyatane banyak sing ora ngalim yo iso dadi wong top kok. Contohnya aku. Aku ora pinter, tapi paling ngetop. Survei Poltracking bulan Mei, ustadz yang paling berpengaruh di Indonesia, Gus Miftah nomor 2. Imron ora mlebu blas. Wis ora masuk, njaluk duit. Tak delok-delok raine Imron iki kaya dina Minggu. Belas ra masuk. Ah, Minggu toh. Raine Imron kaya dina Minggu, ra masuk. Kan hari libur. Santai Imron, rasa baper. Teori ini anake Nabi Adam, kuwi lak sing lanang rupane elek malah bojone ayu. Lak sing lanang ganteng sing wedok elek. Kan Imron rupane elek. Nah, ta? Insya Allah bojone remuk. Piye tapi? Jadi nyuwun sewu nggih. Kalau kemudian dikatakan la tahtakir mangduna kafa, orang itu punya maziat masing-masing. Kayak beliaunya ini gawe Rodotul Huda. Mungkin saya tidak bisa berproses seperti beliaunya, tapi sawang sulit. Beliau mungkin tidak kuat untuk menjadi seorang miftah. Jajal kayak beliau ini tak ajak ngaji ning Doli ketemu begenggek. Malah iso, gelem mlebu ra gelem metu. Mila Gusti Allah nyabda, "Gus, jenengan teng Lambeyan mawon ngurusi jamaah desa sing ibu-ibu tunggake mlethek-mlethek." Sing ayu-ayu sapa? Miftah wae. Oke. Bapak kok Miftah? Soalnya Miftah kuat, wonge ra ngacengan. Iya, kula kuat. Likulli syai'in maziyah. Lah bahasa kula napa? Likulli syai'in pak-pakun. Menungso ki dipak dhewe-dhewe, Pak. Pakku ngaji, pakmu mangan, ya kan mau nopo. Pakku dhewe-dhewe. Koncone ya dipikir no Mas, ora menguntal dhewe Mas. Jadi nyuwun sewu, kealiman seseorang itu bukan satu-satunya menjadi barometer dan tolok ukur orang itu menjadi besar. Lah kula dhewe meyakini ridho guru itu menjadi syarat mutlak. Makanya nyuwun sewu nggih. Harus dipahami, kitab Taklimul Muta'alim itu hadir bukan merupakan penjajahan seorang guru kepada murid, tapi kebutuhan seorang murid kepada guru. Padha karo ngene, kok ana santri sungkem karo kiai. Ora kok kiai ini sing njaluk disungkemi, butuh disungkemi, tetapi awake dhewe murid lan jamaah sing butuh sungkem karo guru. Sehingga orang-orang Wahabi itu salah paham. Kiai-kiai NU itu gila hormat, njaluk disungkemi. Kuwi cangkemmu bosok. Ora ana kiai NU njaluk disungkemi, tapi umat lan santri sing butuh sungkem karo kiai. Jadi sudut pandangnya itu jangan salah. Bukan kok kiai ini sing njaluk disungkemi, awake dhewe sing butuh ngalap berkah karo guru. Ning heranku siji, lah wong mara ning ora ngaji ketemu aku, kuwi ora njaluk barokah donga, tapi njaluk barokah selfie. Ya maklum, mergo aku ganteng kok. Jajal lah rupaku kaya Imron, kowe ya wegah. Tambahi, tambahi, tambahi. Yo maklum, untune sing ngomong akeh ya duite kudu akeh. Ya setengahke, muga-muga Mas Imron mlebu surga dhisik dhewe nggih. Amin. Mangkat bar pengajian. Lah, bentuk-bentuk kiai mulang santri itu punya kebijakan masing-masing. Pondok Rodotul Huda punya kebijakan dengan segala kelebihan dan kekurangannya. Mila satu hal, kula bali kula matur, aku paling ra seneng lah ana jamaah lan umat santri itu banding-bandingke kiai. Kiai itu punya otoritas. Santri kula tak bentuk kaya apa urusane kula. Pak Kiai nggih ngoten. Salah wong tua ki siji. Orang tua itu ketika masrahke anake teng pondok, ngopo dadak melu-melu dan intervensi. Kula percaya karo kiaimu, blek Pak Kiai kula pasrah. Mang kula wentah anak kula kaya napa urusane panjenengan, kula ora melu-melu. Kesalahan orang tua sekarang di mana, Pak? Ono santri diselentik karo kiai kupingnya abang, wong tuane protes, lapor ke polisi. Di mana-mana banyak kasus laporan ke polisi gara-gara apa? Guru dianggap berbuat tindak kekerasan kepada santri dan murid. Ini kurang main, Bu. Lah kula mbiyen lapor bapak kula, "Pak, kula dikeplak karo guru kula," malah tambahi, kira tak gajul pisan. Soalnya apa? Wong tua kula ngerti, anak didik itu otoritasnya guru. Lah sekarang di Indonesia banyak laporan polisi gara-gara apa? Dianggap melakukan tindak kekerasan kepada murid. Niki salah jenengan niku munah. Begitu anak mlebu ning pondok, wong tua kakean ngatur. Apa malah saat ini penyakitnya santri, didik-didik pamit mulih. Mbahe loro pamit, mase rabi pamit, wedhuse meteng pamit, kucinge manak pamit. Padahal nopo? Salah satu kunci keberhasilan mondok niku nopo? Watuluz zamani, kudu sing suwe. Ora mulah mulih. Biyen ki kula kandha, "Li, kowe aja mulih saka pondok sadurunge 3 tahun 10 dina." Kula yo manut, sadurunge 3 tahun kula ora mulih. Menawi Mbah Hasyim Asy'ari luwih hebat meneh, mondok teng ngene Syekhuna Habib Ahmad Khalil Al-Bangkalan. Niku wong ora umum meneh iki. Mbah Ahmad Khalil itu duduk termenung, bersedih, andilau antara dilema dan galau, gara-gara cincinnya cemplung ning WC. Mbah Hasyim muda matur, "Mbah Kiai, kok jenengan katon sedih nopo?" "Cincinku kecemplung WC nih." Tanpa diperintah oleh Mbah Ahmad Khalil, Mbah Hasyim Asy'ari nguras WC mencari cincinnya Mbah Ahmad Khalil. Ketemu berlumuran kotoran, matur teng dumateng Syekhuna Habib Ahmad Khalil, "Mbah Kiai, alhamdulillah cincinnya sampun pinanggih, kula aturaken." Apa kata-kata yang keluar dari mulut Ahmad Khalil Al-Bangkalani? "Aku ridho dengan apa yang kamu perbuat, kamu akan jadi orang besar, nak." Terbukti jadi pendiri Nahdlatul Ulama. Kuwi mergo ridhone guru. Lah awake dhewe iki diseneni titik karo guru, lapor karo wong tuwa, "Pak, kula diseneni karo bapak kula." Wong tuane yo baper, melu-melu, "Kurang ngajar guru. Sapa wong tuane jenenge kuwi?" "Imron." Kalau kayaknya buka-buka kitab rupamu ron. Nang Ron, kiai sugih Ron, jane wae Ron. Aku ngerti orang kenapa kamu saya kasih uang. Ketok rupamu kayak kotak infak kok, Ron. Tambah. Mila nyuwun sewu nggih, karena kita berangkat dari kalangan pondok yang macam-macam, tolong pasen kula siji. Wonten kitab Jurumiyah niku ana tembung ngeten. Wa amad domatu fatakunu alamatan lirrafi. Kula niku ndelok ngeten, Pak. Salah satu kemunduran umat Islam terutama Nahdlatul Ulama. Itu kenapa? Karena kurangnya ada kekompakan di antara kita. Wong NU niku lak kon akur angel tenan. Kula niku lho korban ketidakakuran itu. Tahun 2021 kula ceramah ning gereja Jakarta Utara Penjaringan dengan Gubernur Jakarta Mas Anies Baswedan. Rampung diajar sak mudare. Lah sing ngajar wong Wahabi ki lumrah, wong NU lho melu-melu. Kayak Miftah salah maca kitab. Kudune mok bener ki ora nyangkem ning media. Begitu ajeng kula hapus postingan saat itu, Habib Lutfi guru kula Pekalongan telepon kula. "Li, aja menghapus." Lah napa, Mbah? Kowe bakal ngerti endi wong NU sing bener-bener bersahabat dengan kamu atau hanya orang yang sekedar mencari-cari kesalahan kamu. Oh ngoten, Mbah, nggih. Ternyata bener. Sing dingendikake Habib Lutfi bener. Kalau kita mau bersahabat, khairul ashabi mayadulluka alal khair. Sebaik-baik sahabat itu adalah yang menunjukkan kamu atas kebaikan. Makanya saya bilang sama Deddy Corbuzier, persahabatan itu seperti mata dan tangan. Mata menangis, tangan mengusap, tangan terluka, mata menangis. Maka seorang sahabat yang memahami air matamu lebih baik dari 1000 orang teman yang hanya bisa melihat canda dan tawamu. Kenapa kamu malah suwit-suwit? Aku tuh dua artis dangdut, cok. Malah suwit-suwit. Santet meteng loh. Mila para alumni kula suwun sing akur. Kalau kamu pengen rofa, pengen marfu, derajatmu pengen dhuwur, kuwi syaratnya siji. Ayo bersatu. Mulai dari lingkungan pesantren. Tapi lah awake dhewe pecah belah. Wa ammal kasratu fatakunu alamatan lil khafdi. Awake dhewe bakal bercerai-berai, ra bakal sudah di wong gede. Lah wong kaya kula niku, Pak, nyuwun sewu, kebetulan ditakdir karo Gusti Allah ora tau duwe lara ati. Kuwi ana Mbah Cuk ning kono kuwi. Oh, takono Mbah Cuk lho, juru kuncine Tegalsari. Wong kaya kula niku belas ra duwe lara ati. Sampai bojo kula ngomong, "Mbah, jangan-jangan sampai ini kaya wit pisang. Apa punya jantung tapi nggak punya hati." Ora masalah. Coba jenengan lihat, tokoh NU siapa yang paling sering dibully di medsos? Banter jawaban. Sopo le? Miftah le. Aku lara ati, ora. Santai wae, Bro. Kita tidak bisa menutup mulut semua orang, tapi kita bisa menutup kedua telinga kita. Nggak usah mikir omongan orang, toh orang lain ngomong nggak pakai mikir. Lah awakmu lucu, tanggane posting ning Facebook kowe lara ati. Kalau tanggomu posting ning Facebook, kamu sakit hati, bukan postingannya yang salah, tapi hatimu yang bermasalah. Kuwi lho yu rungokno kupingmu. Sing jilbabe ijo kuwi lho. Sing jilbabe abang insyaallah nggih. Luwih parah. Sapa Bu Lurah? Bu Lurah jilbabe apa? Kuning. Endi wong? Oh iki Bu Lurah lemune ya Allah. Ketoke kakean BPJS ini. Lurah itu lurah. Rah? Oh, mburi kan? Kok ingah ini? Pak Lurah nganggo bojomu duwe kumis, Bu. Pertahankan. Fix dia lele bukan buaya. Yo, selawatan meneh yuk. Sallu ala Nabi Muhammad. Iki HP mboten yo, HP ditutup menghibur Raudhatul Hidayah. Flashnya dihidupkan. Oh, wong desa ora duwe HP ra sido. Semuanya dihidupkan HP-nya. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong kulon ayo golek iki. Sing ora duwe HP cangkeme menangis. Sing ning dalan kabeh golek iki. Lampune dipateni. Bisa. Ayo, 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 ayo. Apa tadi? Shallu ala Nabi Muhammad. Masa wong saking bane HP ini mung telu iki. Itu HP ini cross iki. Flashnya redup. Semuanya diangkat. Semuanya diangkat. Sing dalan-dalan kan. Kalau dugi mriko wong wis kathah banget to. Ayo diangkat. Muga-muga rahmat Gusti Allah tumiba maring warga Lambian. Amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Kono ngendi nih kono? Kono ngendi? Oh, tahu. Nanti digerakkan ke ngetan dulu ya. Shallu ala Nabi Muhammad ke arah sana. Atiku rasane lara nyawang kanca adoh karo agama. Sik, iki piye ra penak. Sing bener. Keteplak, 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 keteplak. Ora penak belas kok. Balik ke duitku ora. Lah biasa wae lho, kowe ndang mlaku ora penak belas. Apa diwalik? Aku nyepet darbuka kowe ngaji kene, ayo wani ra. Dicekel darbukamu. Eh, cok, dicekel iki lho. Lho aku buwung kok terlalu malah ketuplak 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 ketuplak. Kowe iki ngiringi kiai ora ledek munyuk. Kok gething aku. Sing sajet Mas. Kok tak tambahi dana kenakalane Mas. Nah, kowe wis semangat sama kedeblak, kedebluk, kedeblak, kedebluk. Ron, kowe nyanyi. Kan cangkemmu wis iso sono cendhelone. Semuanya diangkat. Rodo teluda berselawat dapat syafaat Kanjeng Nabi. Amin. Salah, pisan meneh tak santet. Atiku rasane lara. Bahasa yo ora muni. Iki cah ngendi ta iki? Hah? Cah ngendi? Iki grup profesional apa jadi-jadian iki? Malah pantes. Karena nggak bisa ngini, mohon maaf dibatalkan. Satu lagi. Ulangi sekali lagi tak tes. Siaran ulang. Wis tua bajune tinggal. Coba diulangi sekali lagi. Ayo. Gua coba aku emosi dulu ya. Aku seminggu ra kelon lho iki. Aku sebulan ra mulih yuyu. Urip kula niku napa-napa cukup kecuali kelon. Ye, kurang ajar. Aku mau matamu, mau. Emangnya aku cowok apaan? Ayo semuanya diangkat. Atiku rasane lara nyawang kanca adoh karo agama. Ra duwe tata krama Qur'ane ra diwaca salate yo ditinggalno sholawat ya Rabbi bil Mustafa wal maqasidana wa lana ya wasi'al karami huwa likulli hawli minal ahwali apa iki wis jamane cacah enom kehilangan akhlake wong tuwa diseneni guru ya dikepuki. Ayo rene kendang ngaji sholawat ya Rabbi. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هو الحكيم الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al turja syafa'atu likulli haulin ahwali muta. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Belum mati, pengajian rampung. Sampai jam pinten iki pengajiannya? Insya Allah pengajian sampai subuh dengan melihat YouTube masing-masing. Kowe penak hahehehe. Penting dongake kula sehat nggih. Niki mungkin mulih selit, susuk subuh wis mangkat teng Malang. Langsung Jakarta, langsung Padang, Medan, balik teng Kendal baru mulih jan. Piye jalmu? Lah aku ora tau kelon to aku. Begitu mulih bojoku mendan, cuk, dandak. Enak kowe, Ron. Untuk ompong nopo saweran. Ha. Kula suwun siji nggih. Guru niku lak wis tenanan. Ngajar murid ya tenanan, ngajar santri ya tenanan. Kadang-kadang kemudian apa wong tua lali, butuh support dan asupan doa dari orang tua. Jadi begitu niku anak teng pondok, wis diulang macem-macem. Kok kadang-kadang kok isih kurang wae, kurangnya teng pundi? Wong tua sing lali ndongake anak. Jadi support system dari orang tua niku kurang. Beda kula mbiyen, Bu. Kula niku selama ra ning omah, mbok kula niku ra mandek maca selawat, maca Fatihah. Anakku sing Yogyo Miftah Al-Fatihah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ben dina sak wayah-wayah. Telepon kula, "Bu, nembe napa?" "Nembe Fatihah awakmu lho, Le." "Ya wis, Bu, Fatihah mawon nggih, ora usah tambah Yasin." Aku ya ngono to. Wong tua niku kewajibane mondokke anak, guru niku kewajibane mulang, anak niku kewajibannya belajar. Lah itu sistem yang dibuat-dibuat. Caranya pripun? Guru istiqomah mulang, anak istiqomah belajar, wong tua istiqomah goleke duit karo ndongake anak. Anakku sering pondok Rodotul Huda Al-Fatihah. Mulai yang ngono cekel sirahe Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, muga-muga anakku dadi wong gede soleh. Al-Fatihah. Mandi. Fatihah niku nuwun sewu nggih. Amalan sing paling kula tresnani, soalnya kula duwe guru wali niku rata-rata nyuwun sewu. Ijazah Fatihah. Al-Fatihah itu liman diat lahu. Sampai kok ono kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 adem tak kan. Sampai ambil Fatihah. Orang percaya jajalan gitu. Lah kaya Imron pengen ketemu malaikat, gampang maca Fatihah ping 1000 tanpa ambekan. Itu langsung Imron ketemu malaikat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia orang ompong Imron. Disupport sistem ini dulu. Salah satu da'awatin mustajabatun, salah sijine adalah doa orang tua kepada anak. Ini bisa dibuktikan bagaimana seorang anak kecil yang nakalnya nggak karu-karuan. Wong tuane duwe tamu disuguh nyuwun sewu, suguhane tidak-tidak. Tapi ibunya ini orang yang sangat bijaksana. Ketika anaknya menginjak-injak makanan, ibunya mengatakan apa? Idhab ja'alakallahu imaman lil haramain. Pergi kamu nak, semoga Allah menjadikan kamu imam Masjidil Haram. Allah kemudian kabulkan doa kemarahan seorang ibu. Akhirnya anak ini menjadi imam Masjidil Haram di usia 25 tahun dan sekarang menjadi presiden Al Haramain Mekah Madinah. Siapa beliau? Syekh Abdurrahman As-Sudais. Jadi guru metenteng kaya ngopo, awakmu ning omah supaya anakmu ki gede mau tirakati. Tirakate napa? Kowe golek duit, Fatihai, solawati. Ora mau golek duit tok, mau kirim fisik tapi ora mau kirim batin. Lho, anakmu arep dadi apa? Sing ning omah, anak kula dereng mondok, Gus. Difatihai, selawati, turu cekel sirah, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, ya Allah, anak kula dadi wong gede soleh, Al-Fatihah." Mandi. Pak Lurah yang ngono, duwe bojo cangkeme cerewet, turu bojomu cekel cangkeme, Pak Lurah. "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muga-muga bojoku cangkeme ra cerewet, Al-Fatihah." Kok difatihai tetep cerewet, Pak Lurah, tambahi Yasin sak tahlile, Pak Lurah. Lah, wis rampung mondok, mulai ujian pada orang tua. Begitu rampung mondok anak nganggur, sing cerewet sinten, Pak, biasanya? Mbok nih. "Le, kowe iki kuwi sekolah, cilik tak gedhekke, goblok tak pinterke, nganti mondok ning Roudhotul Huda pirang-pirang tahun, mulih kok nganggur. Gek kapan kowe bales budi wong tua mulih?" Kesalahan orang tua. Lah, kula dadi anake kula jawab, "Ngapa jenengan njaluk balas budi karo kula? Wong kula mbiyen yo ora njaluk dilairke kok. Wong jenengan mbiyen gawe karo bapak aku yo ora ngrasake kepenak kok, Bu, Bu." Lho, apa ora? Apa hakmu njaluk balas budi karo anak? Mondokke anak, ngragati anak ini kewajibanmu. Kenapa kamu minta balas budi? Mbok dicontoh ibu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mulih nggawa emas, nggawa barang, nggawa duit, malah diusir karo mbokne. "Ora usah mulih." Kenapa? "Aku memerintahkan Syafi'i untuk mencari ilmu, tidak untuk mencari harta." Awake dhewe niki orientasine wis salah, mondokke anak nggo golek duit. Ya nyuwun sewu, salah. Padahal napa dawuhe? Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu dunyahu. Barang siapa membaikkan akhiratnya, maka Allah akan membaikkan dunianya. Kudune jenengan pasrah. Sing penting anakku ngaji. Sesuk uripe piye? Urusane Gusti Allah. Malah kowe njaluk tuntut anak-anakmu. Salah. Wong tua ki rasah njaluk karo anak. Anak kudu pengerten karo wong tuwa. Kuwi rungokno. Yu, sing jilbabe ijo kuwi lho, rungokno. Malah anak dituntut sing ora-ora, akhirnya anake stres. Yu, yu, rungokno. Anakmu kuwi nggawa rezeki dhewe-dhewe. Di balik segala kekurangan pasti ada kelebihan, dan di mana ada kelebihan pasti ada kembalian. Kan kudu ono jujur. Wis, dongake mawon. Sesuk anakku dadi napa terserah jenengan, ya Allah. Kula percaya jenengan ngedum rezeki bagi semua orang. Entung ning jero godhong gedang ora tau metu, dibuka lemu, ora ana entung kuru, apa meneh entung kok stroke. Apa meneh anakmu ning pondok diajari ngaji dengan segala keilmuane. Apa meneh pondok-pondok NU. Delala sesuk anakmu bojo, duwe rumah tangga, ra duwe duit belas, ra duwe beras, tanggane mati, mangan tak kandhani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal Imron, mangan. 7 dino iki lho. Nganti rupane banter kaya besek kabeh. Yakinlah, pesantren akan melahirkan orang-orang yang luar biasa, termasuk dari Roudhotul Huda. Tepuk tangan untuk Roudhotul Huda. Sampun jam 1:30. Kula sampun kesel. Maos hasbuku. Kowe rung ngantuk, aku wis kesel, Bro. Kowe penak mung hahe-hahe. Kan aku capek. Mau sholawat hasbi Robbi, jangan kondur dulu. Yang telu, sing khusyuk ndongake anak-anak. Moga-moga kita diberikan oleh Allah keturunan yang baik. Amin. Keturunan yang soleh solehah yang akan menjadi pemimpin-pemimpin di masa depan. Amin Allahumma amin. Hasbi Robbi jallallah. Cukuplah Allah yang Maha Agung sebagai penolongku. Ma fi qalbi ghairullah. Tidak ada sesuatu pun di dalam hatiku kecuali namamu ya Allah. Nur Muhammad sallallahu, cahaya Muhammad yang Allah berselawat kepadanya. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Sallu ala Nabi Muhammad.